Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok dak sing jawab? Jawab nggih. Nek jawab paling banter, paling cepet utange lunas. Nek bar mekneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh lunas tenan BRI ini wis rambung. Nggih. Dumateng para sepuh sepuh dalah hisabun kabekten, dumateng Bapak Ibu Mas Mbak Ayu, Sogibul Bet ingkang mugati. Bagunipun hajat jenengan ugi slamet wilujeng boten wonten rebeda punapa. Atmaja putra ingkang nembe tetak dados atmaja putra ingkang soleh. Amin Allahumma amin. Purpakan yang ngatur lir gumanti setunggal bloko setunggal menika waranggana ingkang sampun siga diris sama piyek gati jumeneng iya. Mas Agus, yuk diaturke gang sarang jumenengipun waranggana. Oke. Kula dhereaken jumeneng setunggal bloko setunggal. Oke. Iya. Diajeng Yanti jengkar saking Palenggan jumeneng wonten ing sasana. Iya. Yo ngastomik diajeng. Oke. Waranggana diajeng santi saking Tlatah Grobogan. Ingkang saetunipun kagungan tabungan wonten ing Bank Mandiri 2,3 triliun. Lir gumanti setunggal bokos setunggal. Nipun Mas. Oke. Gunik. Iya. Diajeng Arista saking Tlatah Lumpia Semarang Jaya. Ingkang kagungan tabungan wonten Bank BRI 1,6 miliar. Luar biasa. Iya. Pungkasan kaping 3 jamuan saking Tlatah Sragen. Iya. Wonten kata lembar kagungan tabungan wonten ing rekening BCA 1,8 triliun. Luar biasa. Tepuk tangan amanah. Minangka lagun purwakan yang adicara lagun sigrak gumyak semangat wonten ing magih pelayanan. Yuk bersama kami perdana musik Indonesia Los Ora Ribet. Iya.
Iya.